tuker meneh iki lho, tukeran akeh. Pak Slamet, monggo. Iki Bapak sapa iki? Pak Bagus, Pak Agus. Cak Samili. Mana? Ya. Ya naik, naik. Wirat moyo Roro Jonggrang apa Kembang Rawe? Roro Jonggrang. Mas Abid. Oke ya Mas. Oke. Aku disawer makeh ya. Iki bar iki penyanyine tak potong satu-satu loh. Iya. Tak potong iki penyanyine satu-satu. Oke. Katresna
Kembang Rawe.